Artinya secara syariat kita itu tadi yang paling kita lawan itu harus khuluwah. Makanya jamaah mriki misalnya dia anak wedok kerja, podo-podo pilihane kerja, kula nyuwun yang tidak khuluwah. Artinya pilihannya kalau bisa di institusi, yayasan atau apa? Karena paling dianteni agama itu apa? Khuluwah. Persepen, mojo. Pacaran nak ngerjek ning terminal cek di depan wong akeh kan ya ngono-ngono ae. Wis mojo ngeri. Nggih mboten. Wis mojo iku pokoke ngeri. Itu contoh kita jangan malas istihad. Mulane kula nyuwun umat Islam terutama pemimpinnya jangan malas istihad. Saya itu pernah nyurati sama lembaga-lembaga resmi bahwa harusnya PBNU atau PP Muhammadiyah atau ormas-ormas besar itu punya fatwa resmi tentang panduan untuk perempuan bekerja. Yaitu tadi misalnya PBNU mengeluarkan fatwa bahwa sebaiknya karena terdesak ekonomi dan keadaan keluarga, para gadis atau para perempuan kerjanya itu di pabrik atau yayasan atau institusi yang terbuka. Hanya sebisa mungkin dihindari PRT, pembantu rumah tangga, sebisa mungkin. Artinya kalaupun iya pilihan terakhir. Itu saja pilihan terakhir yang mungkin bisa diistihati, misalnya sama keluarga, sama orang yang nggak ada kemungkinan begitu dan sebagainya. Mergo panduan ini sangat berarti. Kita ini kan ora picek toh. Kita kok ojo picek nemen-nemen. Wong sing TKW ning Arab Saudi, ning Singapura, ning Malaysia, yang diberitakan TV saja sebanyak itu sing ngalami pelecehan seksual dan kekerasan gimana yang diberitakan. Lah berarti yang terjadi jauh lebih banyak. Nganti diakses TV kan paling mergo kejadian ning kota utawa kebetulan lapor. Iku wis sakmono iki ya teng TV bedino kita roh kasus TKW apa mana sing ora berita. Tapi kita jarang dengar ada perempuan ngalami pelecehan seksual di tempat pabrik. Di pabrik-pabrik. Saat bekerja loh maksud kula. Ini karena salah dhewe kan salah dhewe to. Ya karena itu tadi, mboten khuluwah. Ya contoh teng bis to. Bis itu kan ya orang macam-macam to sing numpak bis nak dalu-dalu wong kula bedino lunga teng Yogya dalu. Angger kula ke Yogya jam 6 malam itu kan sering ngebis ngantos masuk pandangan itu jam 2. Yo mulai ana cawe wedok, calarang, wong lanang, wong soleh macam-macam. Rata-rata nggih aman. Tapi nek nggur mulai dhewean niku ngeri. Kemungkinan iki nak padha geleme ya selingkuh, nak ora ono padha geleme ana pemerkosaan. Tapi kemungkinan yang terbuka kayak di bis kemungkinannya kan nyatanya tidak ada kan. Hingga detik ini kemungkinannya kan kecil kan. Mergo boten khulu. Sebab itu Nabi sering ngendikan la yakhluwanna rajulun bimra'atin. Fa inna syaiton salisuhuma. Dijo sampai orang lanang persepen. Jadi yang dilawan Nabi betul itu sebenarnya masalah khuluwah, bukan nazar. Tapi nazar itu haram, jelas ini kita sepakat haram. Bisa jajal cah nom-nom sing ngaji kulon. Mbok delok nganti ngiler ning terminal ngarepe wong akeh temilih ngiler kan gak ape-apa kan. Bae kono wis kathok ancuk gak semblodor paling ngiler tok kan. Mergo ana wong akeh. Jajal dhewean, wis pakaian rapat lah pikirane cek ngeres wong dhewean. Jadi betapa istihad kita ini terus gampang. Kita sebagai ulama, sebagai pemimpin terus istihad. Harusnya kita sebagai mufti ya, kados lembaga-lembaga resmi itu menyarankan bahwa aturan-aturan bekerja untuk kaum wanita jika terdesak kondisi keluarga harus di depan umum. Jadi kalau cawe wedok kerja teng toko itu rada cocok loh. Misalnya terpaksa keluarga bagian jaga toko kan jam kerjanya pas di depan orang banyak. Mula nanti tangleti. Lah anak iku Gus dadi kondektur wong itu dadi. Tetep lumayan. Wong dengar wong akeh-akeh aja lumayan. Aku saya tak bel. Lah nek ra pantes iku durut kabeh bakas pantes. Bakas pantes wong buang ngene bapak elek anake dibeno kerja. Padha-padha pantes ora kerja blas. Tengok-tengok ning omah dicukupi sing lanang. Urusane wis kondisi kok bakas pantes ora pantes. Jadi ini kita kula membuat satu wacana, membuat satu syariat bahwa harusnya setiap umat ngendikane Allah likulli ummatin ja'alna mansakan hum nasikuhu fala yunazi'unnaka fil amri wa tu ila rabbik. Setiap umat itu harus selalu ada satu metode, satu proses ijtihad sing nyelametno manusa menuju Tuhan. Ya sing nyelametno manusa dadi itu menuju Tuhan. Wa tu ila rabbik. Zaman Kanjeng Nabi ya dengan cara itu beliau ngilang musyrik. Zaman Imam Syafi'i begitu, zaman Wali Songo begitu. Kok Sunan Kalijogo macak Jawa. Zaman kula jenengan nggih ngoten. Saya tuh pernah ditanya seorang mahasiswa, kalau begitu Pak Bahak,
wanita karir dengan wanita yang tidak punya SDM baik mana? Menurut saya baik wanita karir. Podo-podo pilihannya kerja karena itu tadi. Bocah wedok ang pabrik rawan di gay pelecehan seksual. Mergo trimo asisten, trimo sekretaris. Majikane iso jawel, iso ngajak makan malam. Tapi nak majikane sing wedok, anak buah lanang kan gak wani beda. Lho soal dene mentale nakal nyewa gigolo urusane dene. Nah ini cerita betapa bisa diistihati. Contoh paling gampang ngeten. Hampir semua pelecehan seksual yang di TV-TV itu TKI atau TKW itu rata-rata kan yang karena nggak terpelajar kan. Secara umum, sing faktor pelecehan gitu kan. Sing terpelajar tetap sungkan. Ono cawe dok keluaran UNER, tapi keluatan Unibra, keluatan UGM. Sing ape nakal ya mikir. Nggih mboten. Bahkan pendidikan wis di aura. Cawe dok nggih. Ketok jebolan pondok endi utawa jebolan gontor atau jebolan UGM pokoknya terpelajar. Uang pikirannya ya orang ngeres teman-teman. Tapi nak tampok SDM ayu pikirannya uang itu gampang. Lendak ini fair. Dan itu sudah jadi fenomena sekarang. Hampir semua kecelakaan pelecehan seksual senteng TV-TV di berita itu ketoro banget. Kira-kira latar belakangnya mau pendidikan boten senteng TV-TV itu. Boten kan? Wong lugu-lugu kan? Memang kemudian orang terpelajar ya penyakit sakit dewi terus dolanan seks dewi urusan dewi ini kan yang menyangkut ifta. Kita fatwa itu harus sesuatu sing umum. Jadi kecenderungan pelecehan seksual itu pada tempat pekerjaan sing di situ banyak khuluwah, banyak persepan. Ini kalau berkali-kali nyarono konco-konco kulo sing kerja teng lembaga-lembaga resmi fatwa itu harusnya NU, PBNU atau PP Muhammadiyah atau MUI itu sering mengeluarkan fatwa-fatwa yang terkait ini. Kau konco kulo kata sing konco-konco Sidoarjo itu hampir rata-rata di pabrik. Bahkan sebagian santri ini bapak kulo ini wonten sing kerja teng pabrik teng Surabaya. Ya tanggal itu loh, cara jenengan sepundi Gus, mesti seragamnya pabrik kan ngoten niku roke ngisore lutut persis dan cara jenengan sepundi Gus. Ya jawaban kulo ngoten, kalau memang harus kerja ya kerja. Tapi ya itu tadi di pabrik. Pokoknya di tempat-tempat sing mboten hulu. Wae sampean darurat kaya apa menghindari jadi PRT. Niki kasus nyata. Ini ben jamaah mriki gelem mikir. Kula nu dikonco, sakniki setengah stres. Gara-garane yo buruh. Lah niki kangkang iki ben dadi pengalaman. Masuke calana ora ana pelecehan seksual sing pinter. Mergo ketok pinter paling gak wong sungkan. Utawa mandiri. Bocah ini alumni sarang. Alumni Pondok Salaf sarang. Kerja teng Cina. Nah, tugasnya nyupir pas bisnisnya apik ya apik nyupir ngetero mie, ngetero dagangan. Suatu saat Cina niku bangkrut. Bengi-bengi dekne dijak golek lonte. Dekne ra nurut majikane, nurut dekne santri. Ngono iku ngetero tok ora apa-apa, Gus. Dekne iku tengok-tengok ning warung, aku sing kon golekno. Lah, nek montok ngoten sebuti mulane dadi santri jo melarat temen-temen. Melarat lah jo buruh mun ngaduk. Loda ini dari cerita ini betapa kita kudu menghindari kemiskinan sing nganti ngono iku, nganti buruh, mergo rawan masalah. Lho niku ndekne nganti saiki rasa dosa setengah stres, mergo tau kon golekno lon. Kalau ora ape takok, lah kowe gelem ora mentolo, nganti saiki ora mentolo. Lah kowe gelem kok ora mentolo. Cerita malih alumni ngen kula wonten Cah Putri kerja teng Jakarta. Dan itu tugasnya ini Cah Putri ngetero anak majikane teng gereja. Jadi dia ini jadi baby sister. Tugasnya sing ngetero anak majikane teng gereja. Nah ini kita sebagai ulama ojo picek aja buta. Mulane kulo nyuwun nggih jamaah mriki kudu seneng mbek tiang-tiang sugih Islam. Sana contoh cek fasek sek gento iku cek lumayan. Mergo ora ngarah anake kon ngetero ning gereja, ora ngarah kon golek ana lonte. Nah kasus kanca kula niku jadi pelajar. Nah itu pentingnya istihad. Akhirnya kita harus istihad. Piye menghindari kondisi kayak ini. Paham ya kalau terusaken ya. Jadi ini cerita Nabi itu berjuang demi umat. Ini mau balik teng alaihima anit tum. Kita sebagai pemimpin kudu siap menanggung bebane umat. Sing pemikir ya mau nyumbangkan pikirannya, sing duwe ya duwike. Tapi jelas kita jangan bosan-bosan berpikir untuk meringankan bebane napa umat. Alaihima anit terus harisun alaikum sangat berkeinginan
yang terbaik untuk umat. Harisun alaikum. Terus bil mukminina raufur. Aja kaya kiai-kiai sing ngapa-ngop iku mikir umate sak sempate. Ngono ya takoki neh, ngono ya apik. Harus harisun alaikum. Semua pemikiran itu bener-bener dilandasi, dipikir tenan sebab akibatnya. Harisun alaikum. Terus kalau ngaji teng mriki, mulai pertama ngaji teng mriki, mumpun ping 7, ping 10. Mulai kalau teko langsung ngaji, mumpun kalau pikir ngoten. Mergo adat NU nek diben-beno iku pancen wong nganggur kabeh. Misalnya aku teko jagungan terus ngopi. Misalnya kopi kotek tak ngaji ono sing lagi teko, ngentosi sing lagi teko iku. Mau perkara ben ngombe kopi. Nah kok ape dimulai neh, oh niku dereng disuguhi meneh. Akhire ra sida ngaji. Ngono wis tak pikir, mulane kula ngaji teng Yogya, teng mriki, teng Putih-Putih, anggere kula diundang syaratnya sitok, aku teko langsung ngaji. Wow, jare wong kula nggih ngerti nek iki ra umum, tapi ra umum sing apik. Apa nek sing umum terus apik? Mergo nek diben-ben wong nganggur kabeh. Dikai kopi gak barbar omonge. Mun kula pikir, mergo mesti ngoten ndek akibat. Misale kopi kula tak entekno ping ngaji, ana sing lagi teko kan disuguhi meneh kan. Padahal cara hukum mertamu nek wis ana disuguhi kabeh. Wis bangkrutno sahibul bait, mari jagongan. Nah itu pentingnya istihad, harus diistihadi. Mulane Nabi riyen nggih ngoten, masalah pakanan diistihadi. Kowe kok aja mlebu latat khulu buyutan nabi illa ayyuzana lakum. Wong ora oleh sowan nabi selonang-selonong kecuali untuk izin. Izin itu keluar dari nabi, bukan dari yang mertamu. Terus nak kowe mangan, bar mangan ya langsung mulai. Nak cara Jawa kan gak mantes, bar mangan langsung mulai. Tapi cara aturan Quran mesti ngoten. Fa idza ta'ibtum fantasiru wala musta'nisina napa? Li hadis. Nah bar mangan ya mulai. Wala musta'nisina hadis, aja jagungan gak bar. Bar inna dzalikum kana yu'dhin nabiyya fa yastahi minkum. Paham? Mergo nak nuruti adat eno ge ngoten kados kula anggere bar ngaji kan disuguhi mangan. Iku nak nuruti adat itu kan bar pangan pantes leren sik. Lah lerene wong nganggur rokokan sik. Rokokan wong nganggur loro ora marem. Ini bar mangan rokokan loro. Cerita ora barbar. Wis ngono duwe akibat. Sing iso jagoan mbek kiai sing tukang ngomong. Lah kok wong saleh sing meneng kan tetep ra iso to. Mulane rata-rata kiai NU dipareki kroni-kroni tukang kaspo. Mergo sing iso jagongan sing kaspo-kaspo iki. Padahal iso wae sing kaspo iki iso wae wong tanpa prestasi ning umat, iso wae sing meneng iku ahli jamaah. Sing meneng sing ra iso omong iso wae puluhan tahun mimpin jamaah ning masyarakat. Lah sing kaspo iki jebule mubalek tanpa umat ngono ae. Mau pinter omong. Lah gara-gara pinter omong kiai ini nanggapi sing iki. Seputi zaman akhir mun rusak kabeh padahal bagian rusak ya dekne iku. Kamane kula bae ki enom lanu gak mudah terjebak. Kula pun belajar dari berbagai kasus tak kei itibar. Kula bae enom lah mangan uyah wis akeh mau diakali kula bae. Lha iku pentinge ijtihad Nah, rata-rata ora mau pinter omong tok to sing seputi ya zaman akhir mun rusak kabeh masyaallah kiai kok dene paling prihatin paling padahal iso wae sing meneng sing mojo wong saleh iku bener-bener bagian dari kesolehan sing mimpin jamaah tiap hari mulang Quran tiap hari sing iki mau bedina yen kegiatane sowan kiai sawangane mikir tapi ketara asline ngene anggere ngelem kiai terus ngene kiai iku lho wae wong tamu dikek mangan yo enak-enak lah ketara kan jebule ngono to perkara pakanan to ngono kok sawangane bakas umat ngalor gitu. Jajal wong iku jak bakas umat aja kei apa-apa anggere remeng. Terus ketok asli. Mulane nak ngelem kiai apik terus ngono Pak Yai iku lho Pak. Tiap tamu dikei mangan. Tiap tamu disangoni lah ya muni njuk sangu nak wis kok repot. Niku istihad ya, harus harisun alikum. Istihad itu harus sesuatu sing serius. Mulane ngendikan ulama harisun nak maknane iki Jawa sing ngungseng. Ngungseng maknanya sesuatu dipikir secara apa? Serius. Jadi dipikir sebab akibat. Terus kalau ngaji ngeten iki. Iki kata senang ngetullah. Gus, ngaji ni masyarakat untuk nganggo kitab. Padahal umumnya masyarakat NU kan wong awam. Mbok ngaji nguping cangkemmu. Nah ngaji nguping rumangsamu iku mulang ngaji, ngrungokno kaspomu. Angger ngaji ora ono kitabe omonge nduk dinti. Ketu mbok ngaji tanpa kitab, omongnya mbadut nduk dinti ora ono ilmiahe blas. Ya akhirnya kayak badut-badut nih. Nah, akhirnya jamaah ngoten enak ngajine Pak Yai iku lucu.
Bangun ngaji ngajak akhirat, ngajak lucu. Ah lucu ada TV Sri Mulat tak selesai tuh. Kalau apa nyewa kia? Iya. Paham gitu. Jadi ini penting sekali ya. Karena kelemahan umat Islam itu cara berpikir. Mulane wae kalau baleni alaihi ma anitum harisun alaikum. Nah, berpikir yang kuat itu tujuannya mau sitok bil mukminina raufur rahim. Mergo krana kasih sayang. Jadi kados wau kula mikir tentang fatwa cawe wedok iku apike kerja ning depan umum. Faktore mau kasih sayang. Yaitu dengan kerja di depan umum kita harapkan tidak ada kekerasan, tidak ada pelecehan seksual. Mergo nak kita ngotot, ora Gus pokoke demi hukum wong wedok ora oleh kerja. Ya kita tidak raufur rahim dong karena tidak kerja terus kelaparan. Raufur ning ndi rahimen ndi. Gitu misalnya kita fatwa ora kerja tentu latar belakangnya ora raufur rahim jenenge enggak mau tahu ora kerja terus keluargane wis akeh tenan. Lah kuwe fatwa ngono anak kiai pancen entuk entuk dhuwit wong iku masyarakat to. Alasane jare wong ngerti takwa tenan untuk rezeki min haitsu la ta'sib. Lah kira takwa lah nek kiai entak entuk oh cangkemmu. Geneman dipek menangi dhewe. Mulane kula anggere ana Gus-gus ngomong to. Lha opo sing sakniki entuk dhuwit krana takwaane, iso wae krana mafiane. Kok GR, pepe entak entuk dhuwit min haitsu la ta'sib sawangane krana wa metakilah jalahu napa? Maroja kok penak. Rezeki ku gawane urip, ora gawane takwa. Rezeki gawane urip, lonte untuk rezeki, maling untuk rezeki, gendho untuk napa? Rezeki. Ya, cara Quran rezeki gawane urip. Wa ma min dabatin fil ardi illa Allah wa napa? Rezeki. Lah min haitsu la yahtasibu sing gawane takwa. Nah rezeki gawane urip. Angger wong sing urip ya gawane napa? Rezeki. Wong bedakno ngono. Wong apa apal 30 juz mau musuh iki apal sak ayat ta. Rezeki gawane urip. Ora gawane takwa. Ayi mutalafifu tegese wong sing kemulan bisiabi iklan pakaiane wong khina majiil wahyi. Nalikane tekane wahyu lagu maring nabi, khaufan krana wedi minhu saking ikilah. Khaufan krana wedi minhu saking nabi. Rasa wedi sangka nabi li hebati krana hebahe wahyu. Kumil laila illa qalila. Nabi dikandani pangeran kumil laila illa qalila. Kum ngadeka sira alaila ing wektu bengi. Esoli tekse salat sira ing wektu bengi ila qalilan kecuali wektu sithik. Maksude ku sing akeh meleke. Maksude piye? Luwih akeh meleke piye? Nisfahu, minimal separone bengi. Memprangkel lu sampean. Lafat nisfahu badalun dadi batan ming qalilan saking lafat qalilan. Dadi separone bengi nggo ibadah. La wakilatu te sithik nisfu bin nazari kelan ningali al-kuli maring sekabehane. Awing kusmin qalila utawa kurang sangka separo qalilan halis sithik ila solusi maring sepertelu. Dadi separo utawa sepertelu. Sepertelune bengi iku nak 12 jam sepertelune jek pinten? 2 jam setengah. 6 jam kan separo. Sepertelune jek pinten? 2 jam setengah. Ya cek kesel ya. Sampeyan tahajud 2 jam setengah ya cek kesel. Wong tarawih sing 20 rakaat dikayang setengah jam selesai. Ada 2 menit. Ada 2 menit. Luwih 5 menit. Wes ngono titen-titenan. Aja makmu mbahiku suwi. Mbah sing suwi terapayu. Padahal mbahe mergo wis sepuh latihan khusyuk. Tapi mbahe ku ya zaman nome kurang ajar. Saiki wae jog tuwa grembeng. Jak tarawih sing khusyuk ora gelem. Senengane sing cepet. Lah dekne zaman nom yo seneng sing cepet. Nah, ini wonten cerita. Kowe nek dadi kiai tuwa aja kakean fatwa. Kula nate dikandani iki ngoten. Ndas pundi Mbah? Mergo wong nafsiri saiki tuwek kakean fatwa. Zaman nom ya ngono. Kewonten kiai sepuh niku ngaramno lele. Go lele dianggap amfibi. Jadi mirip mazhab Syiah. Syiah niku ora mboten seneng kewan sing ora ana kulite. Jare Syiah welut lele barang haram. Go kiase padha. Mazhab Imam Syafi'i kan ngoten, barang-barang sing jijikne haram. Jadi Imam Syafi'i barang sing ora ana nase haram, tapi kok jenise jijikne haram. Wong Jawa milih kadal haram mergo jijikno. Ula ya haram mergo jijikno. Pilih-pilihane wong Jawa dhewe to kadal mbek ula. Lah tapi terus wong Arab muni lah nek kadal ula haram malah kok ora menisan padha aluse. Sitok alus dagem jijikno, sitok ora. Mulane wong Syiah, kula dikonco akrab Syiah. Habib, jenenge Habib Al-Habsyi, ini Syiah cekek tiyang Yogyakarta.
nate teng Syria, nate teng Inggris, teng Israel Habib. Dia nggak bisa tahu, Pak, mazhabnya orang-orang itu yang dimaksud itu gimana? Kadal haram, ya haram. Lele kok enggak? Ya enggak. Dia tidak beda. Lu podo halus rano kuliti. Cara dia ku oleh ngiasno iku jene jagale wong padha ora ono kulite padha aluse kok sitok halal sitok napa haram. Jebule cara berpikir dene iku halal haram manut sisik. Nah, wong pancen iku madzhab akeh. Nah kita kan mboten to nggih. Tunggale manuk iku jare nak sing cakare kuat. Iku haram. Dadi bidho haram. Nah tapi nek saiki manuk cendet. Wah aku cakare ra kuat. Lah ukurane ra kuat tu piye? Bagi korbane ya wis kuat. Manuk gentilang cek manuk apa wae kanggo uler ya wis kuat wis ora berkutik. Nggih betul. Maksudnya ukuran kuat itu piye? Lha nuruti mazhab ora ono bari. Mulane terus ulama-ulama ndarani dak mayaribuka ila malayaribuka anut sarane Nabi, nak ke mamang ya tinggal aja repot-repot. Mergo nuruti fatwa ora ono bari. Mulane masalah-masalah furu'iyah. Nah, sebab itu kon balik qiyamul lail. Sing karuan ibadah ya qiyamul lail. Istihad fikih ora ono bare.